Salah siji inovasi GKI ladenan nang masyarakat, Satuan Lalu Lintas Polres Bondowoso nyepakno ladenan tukang tembel ban non-stop 24 jam. Tukang tembel ban iki iso diceluk kapan ae. Sistem ladenan online iki tukang tambal ban siaga nduk saben pos lantas. Dadi nek ana wong sing ban kendaraane bocor utawa kempes, iso langsung nelpon polisi sing piket. Tukang tambal ban online iki teko barek gawa berkakas komplit kaya sak set alat gawe nambal ban, joket ban ambek kompo angin. Dari AKP Zainul Imam Syafi'i, Kasat Lantas Polres Bondowoso, ladenan tambal ban online iki idene kanggo ngrewangi tukang tambal ban sing sepi garapan ambek ngrewangi wong sing duwe masalah nang ban kendaraane pas dok dalan. Rizky Setiawan, JTV.